Maksudnya pripun niku? Pribahasa itu. Sampeyan ngerti ora tong kae? Tong lek kotong dituthuk ngangge apa watu apa nek suarane teng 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 teng. Nek lek diinguk renek apa-apane. Berarti pripun niku? Wong kakean ngomong ora enek manfaate apa-apa. Sampeyan iki berarti semaput sampean. Lha semaput yo ora ndalang kowe goblokmu to kowe. Oh kakek ngomong Ora enek gunane. sampean asmane sinten? Lho genah piye kene ngerti Cahyaku tadi. Dados napa? Dalang no. Sore nganti isuk omong ora? Tik aja meneng ae, aku ewah ngono. Aku tak manut sing nanggap. Wis alung meneng bayaran aman. Sinten? Panas-panas melaku kangge ngurmati dan menyapa para penonton serta Mas Glidik karo Mas Gluduk. Nggih. Sugeng dalu, Mas. Sugeng Glidik. dalu Mak Cangik Yulimbo. Nggih, rawuh jam pinten niki, Pak? Sawetawis saking Blitar tabuh sedasa ndugi ngriki. Alhamdulillah. Nggih. Kalih panitia lak sampun pitakok kantuk pakurmatan to jenengan. Nggih. Riyen-riyen kedap-kedap kula atasane. Sing ngriki radi lenggah rumiyin kedap. Nah, gen mengke kersanipun sekeca sedaya sami menikmati. Leres. Karena niki tontonan untuk masyarakat Madiun. Iki Nggih. sedekah utawa sedakoe Nggih. ya kuwi Hotel Merkur. Sukses Jaya Group. Nggih. Siap. Nggih. Alhamdulillah Gus. Nggih. Dawuh saking panjenengan Nggih. sowan wonten Kyai Madiun kota sedayanipun. Nggih. Sedaya pinanggih bagas kewarasan mboten wonten rubeda nirik sampikala. Nggih. Cekak aos ridho lan hidayahipun tumurun saking warga agung Madiun sedayanipun. Amin. Nggih. Pripun jenengan palu nggih pikantuk pakurmatan sempat istirahat wonten kamar hotel to Pak? Teng Lah kula Merkur? malah saking penake nggon niku moh dandan ngeten iki kok. Lah terus? Pengen kula niku nggih turu teng nggen penak, fasilitas penak VIP njur mulih sangoni, ngoten lho. Ngono jenenge ora tanggung jawab. ngono kuwi. Ning paling mboten sangono mboten kedah materi to, Gus. Lah terus? Materi itu nomor belakang. Yang penting itu adalah doa. Ora et labora, bekerja sambil berdoa. Nggih. Ini ngoten lho. Bener. Ngoten. Lah jenengane piyayine modern. Nggih. Wis kulino saba ning endi-endi Estu. ora bakal gumun karo teknologi. Amin, Sing amin. kula mesake iki masih sampeyan iki lho. Bab napa? Mas Gluduk kula ngerti wau. Mas Pripun? mriki dicawisi hotel kali panitia. Nggih. Lah dhek arep mlebu ning lift. Masya Allah, arep mlebu ning lift iki sandale dicepot. Mbok aja ndesit-ndesit banget ngono ngapa to? Zaman milenial itu paling tidak harus bisa update. Ngono lho. Kowe iki kudu ngerti zaman, ngerti hotel ngene kok bingung banget ki ya ngapa ngono lho. Lho, kok malah tingak-ting utok ki lho. Ya kowe iki omong wae modelmu kok Nggih, mudah-mudahan dalam rangka Disnatalis SMP. disnatalis matane. Wong tasakuran kok disnatalis ki lho. Duduk Disnatalis SMP lho iki. Loh. Masya Allah, tempatnya pas ini di jalan raya, pas di depan SMP Negeri 2 Madiun. Nyapa kok disnatalis gitu? Tak kira lek Disnatalis Wong kait dengan ucapan selamat dan sukses toh. Tasakuran atas Peresmian. peresmiannya hotel ternama Madiun, ngono lho. Nggih, Yo kudune ngerti toh. muga-muga akeh omah sing didol. Loh. Iki bocah iki jane Kuwi mudhung ora ta Kakang, kuwi mudhung. Rene iki melu berdoa dan Lah iya wis ndongakne lho. Dangke. Lah iya, kan doanya kan sudah jelas. Pripun? Lah lek nun sewu lho iki lek. Lek profesine iki tukang tambal ban. Nggih. Ndongakne apa? Ayo muga-muga akeh wong sing bane mbledos. Lah iya wis jelas to. Nggih. Kan ya jelas. Saiki lek toko rokok. Ya muga-muga wong sing kentekan rokok Nah, akeh. saiki nun sewu. Saiki lek buka hotel priyo ndongakne muga-muga wong-wong omahe kadol. Kita nginep ning hotel kene kabeh. Piye ta iki kok malah kwalik nggon pemikiran Sampean iki ki kleru Mas Gluduk. Loh. Orang yang nginep di sini itu tidak karena tidak punya rumah. Ning pamane kunjungan ke Madiun, Nah. pengen refreshing karo keluarga. Engko terus nginepe ning Hotel Merkur. Masalahnya ngono kuwi. ini tidak tahu bahwa perkembangan perekonomian yang ada di Kota Madiun itu seperti apa. Ah, kuwi. Kota Madiun itu dipenuhi dengan destinasi wisata. Betul. Lah mula oke investor-investor yang masuk ke Kota Madiun, jur iki berkembangnya zaman, mula kekurangan fasilitas untuk penginapan. Betul. Mula Pak Harsono ki ndamel ngeten iki nggo mencakup dan melengkapi Kota Madiun ngono lho. Kok malah wah bocah ki nek ora tahu pengalaman ki yo ngeten iki. Nggih, mangkandani Mas Glidik ngono. Omahku kuwi. desa.
Loh. Lah pra yo enak wong kutha kok rumangsamu. Nginep ngene iki tok sewengi 750 eman-eman. Astagfirullahaladzim. Kosek ta kosek. Perhitunganmu ki kok aja kok ming duit, Mas. 750 tak nggo mangan keluargaku wis 2 minggu. Cangkeme lho. 2 minggu. Ha iki lak perkara ki lak kalangane beda-beda sesuai dengan kebutuhan. Nah, Lah nek ana Wis. pejabat daerah, tugas daerah, apa ya arepe sare ngendi nek ora dicepaki nggon ngene iki? Ya ning pom no. Piye Aku coba? kulino. Secara gridnya itu beda. Tingkatannya itu beda. Wong ki urip aja nggo gaya. Ning gaya dienggo urip. Kowe nek ngomong kudu ngerti tanggung jawab leh Iya ngomong. lho. Kowe nginep ning kene kemelinti. Gaya. Sewengi sak juta 300. Nggih. Mulih tele-tele kowe. Yo ning kowe kebangetan kowe Duk. Lah apa? Lah iki sing nanggap Hotel Merkur, kowe iki kudune melu promosi kok malah Pak ngelek-elek karo Harsono ngono itu Kulo ora ngelek-ngelek. Tegese kalau memang itu butuh, manfaatkanlah kebutuhanmu. Aja mek trimo ning hotel ki mbok nggo gaya aja. Tapi digo butuh ora masalah. Ning lek mbok gaya aja. Loh. Ngono lho. lah gaya lan ora tergantung dengan kemampuan toh. Lah nek umpama duwe tenan gaya ya wajar Ya ora aja. apa-apa. Sing dalane wong duwe ki piye? Ayo turah blawah. Wong apa kuwi? Awang duwe Sugih. kadonyan. Wong sugih. Nggih. Tak omongi kowe. Wong sugih ki lho mesti lek cukup. Ning lek wong cukup ki mesti sugih. Weh, apa kuwi contone? Lho iya lho. Wong cukup, Wong sugih ki lho mesti lek cukup. contone Wong sugih ki panggah pengen sugih. Mergo sing disawang wong sugih sak dhuwure. Nek lek wong cukup ki mesti anteng kuwi sing dalane wong sugih. Aja ngam-ngam wae tapu iki kene kok. omong. Berarti kowe milih dadi wong cukup. Nah, Lho iya lho, Bos. Lek cukup berarti kan padha karo wong sugih. Lho nggih no. Nginep po ning Hotel Merkur. Lho, aku nginep ning kene gratis kok, Bos. gratis. Gelem ya, nginep Som. nek gratisan nih munyuk iki. Gratis kok sombong ki kok. Lho iya lho. Lho, Paling tidak sampean mau dipapake nggon ngeten niki, paling tidak mensosialisasikan, oh iki lho nggone nyaman seperti ini. Oh, ini loh fasilitasnya seperti ini. Jadi secara edukasi dalam mensosialisasikan fasilitas hotel itu kami itu tepat sasaran loh. jeding kocol tok. Loh, malah kelasnya menengah ke atas toh. Menengah. Oh, Ke atas mewah piye? kaya ngono. Ke atas piye bareng aku cepet. Lho, kok kitek kuning ngono ki aku. Ora ngerti iki, pengalamane mboten kaya kula panjenengan, Mas. Bangetan len desa Bareng banget. Di mana-mana Bareng kalau- mau enek semprotan lho. Hmm, Ora enek ciduke ta semprotan lho. shower kae. Tak semprot lho kok keri deh. Ya Allah. Aku Ngene kulinamu kok mbok nggih. omongke iki lho. Lho, iki kan lho pengalaman lho, Lah Bos. kowe kulinamu gawe ciduk kok. Semprot lho. Ning kene iki apa-apa sarwa otomatis. Otomatis. Arepe siram ya otomatis. Iya. Arepe BAB juga otomatis. Arepe ngecem banyu wae ya otomatis. Nah, kuwi rungokno. Loh ini fasilitas yang sudah menengah ke atas. Biarpun bangunannya megah dan mewah, tapi harga fasilitas itu terjangkau murah. Lah, ini lho. ngono kuwi. Kowe marai Kaya ruru wae lagi pembukaan lho. Lah, iki wis dibuka lho, Dok. wong loro ya bareng Kowe lho, kok buka iso- ning Google, buka ning Nah. Traveloka, wis ana harganya di situ. Nah. Mengko dhek ngerti regane tak Oke. belani. Lah kowe ngopo mau arep mlebu kamar, mengko wis tak omongi, "Duk, kamarmu nomor." Kowe iki karo adikmu dijak mulya. Iya, Mergo iya. biasane kuwi lak dandane ning sanding truk to kuwi. Arep tajak ning luar pulau ki apa-apa manajemen lak saya yang noto to, Mas. Oh, ono kudune. Hotel kula sing noto, pesawat sing noto. Lho niki wae kula culke dhewe mergo kula kapan rogo ngriki. Oh. Lah kok telepon ngurupi lampu golek cetekan. Lah yo tak omongi, cetekane ning ndi? Kowe mudhun lip. Lah ning ngesor ki nek kotak gedhi kae. Kuwi cetek nongko lak Mati kabeh. Akhirnya aku senani security. Kertu sing kok saiki mau ning kono mburi lawang iki lak enek tempate Nah, kok niki. cemplung nirono mak blek biar murup otomatis. Bar niku goleki iki dilebokne sapa? Kartune niki lho. Dilebok ning endi kok sapa? Lah, dilebokne ngendi? Heeh. Temboke graya ana. Lah Angger lampune peteng kok, bareng tak graye iki lho kok apa dipek raine bojoku. Bojoku dipek brongos kowe. Masyaallah.
Cobi penjian galih to. Lah iya. Akhirnya terus dincepke nggih Wes. murup niku wau. Nggih ampun alhamdulillah Pak, sakit kula. Lah, Karena niki pengalaman ini, jadi saya berdoa karena pengalaman saya bisa menginap di Hotel Bintang 5 ini. Nah, ngono. Mudah-mudahan Merkur akan menjadi tujuan utama penginapan destinasi wisata yang ada di Kota Madiun. Tepuk Tepuk tangan tangan. untuk Merkur. Weh. Terus yang, Pak. Iya, mula terima kasih Pak Harsono Pak Arsono, sekeluarga. Bandul nggih Pak, ngapunten kula wong desa Pak Arsono. Dadi ngapunten saestu kula. Kok ngapunten tuh langsung satu tujuan yang pasti, beliaunya itu yang mana secara bahasa itu detail ngono lho. Pak Arsono. Ngapunten nggih Pak Arsono. Makasih, Pak. Ben bapak itu renan penggalih, njur lila legawa. Lah iya Pak Arsono. Nggih, ingkang pundi? Pak Arsono ngapunten nggih Pak Arsono. Saya hanya bisa berdoa Pak Rada Arsono. maju to, bapak ki ya ben lega ngono lho. Pak Arsono. Nah. Lah nggih, yang mana coba? Ayo. Lagi iki wong ditangkap karo sing nanggap raruh Loh, ya iki. yang tatak toh. Iki ya tatak gendeng ya jane iki ya. Lah nggih, terima kasih Pak Harsono mohon. Terima maaf. kasih Pak Arsono, mohon maaf ini hanya sekedar guyonan saja mudah-mudahan. Ngawangmu ki sing fokus ngono lho ngendi? Wis pokoke tak golek sing mantuk sing ndi lho. Ora fokus kok kepiye seniman kok ngene iki. Pak Arsono. Pak Arsono itu lenggah sama Bapak Kapolres. Iya, iya. Sama Pak Agus. Makasih Pak Agus. Pak Agus tuh Bapak Kapolres kita. Nah, Saya yakin bahwasanya institusi Polri ini yang selalu saya cintai. Amin. Dan saya selalu menghormati Pak dari Polri. Polri ya. iya. Dan saya selalu mencintai dari bapak-bapak polisi. harus mencintai Oh, iya. dan harus menghormati. Karena bapak polisi itu mengayomi dan melindungi masyarakat. over masyarakat Dan kita sebagai masyarakat kita harus mencintai dan menghargai dan menghormati bapak polisi. yang harus ditanamkan Oh, iya. itu. Aku ki saking menghormati bapak polisi Pak. Nun sewu. Pripun? Enek polisi tidur. Ki aku iki mlaku kalem-kalem ben ratangi aku. Ya Iki ya sak- balenono sik balenono. Kamu cinta Saya keluarga tuh- besar Loh, iya, Polri. Iya. Dengan cinta kehormatanmu, Dengan menjaga Bapak Poli- etika dan Loh, iya. attitude-mu, Cinta saya terhadap bapak polisi. Iki enek polisi tidur. sangkik lehmu ngajeni. Aku iki mlaku kalem-kalem ben ratangi. 2020 kok sik enek bocah pekok to. Ayo. Wi masmu isik koplo tenan. Polisi tidur itulah hanya untuk mengamankan jalan toh. Ngelokne aku piye? Koplo. Nah, ngene ta. Enggak. Ngapa meneh ki? Lah genak polisi tidur lah kok semen. Lah iki toh. Lah iya. Lek Unduk-undukan supaya wong lek liwati sing ati-ati Lek ngono. jenengan ngelokne kula koplo nun sewu. Jenengan iki termasuk warga masyarakat Indonesia yang tidak menaati peraturan lalu lintas. Kok iso? Lho nggih no. Jenengan aja ngelokne kula. Jenengan harus sadar diri Mas Cahyo. Loh, saiki apa ya umum? Arep liwat nang nggen polisi tidur kok nuwun sewu. Tapi jenengan juga harus tahu bahwasanya jenengan sebagai warga Indonesia juga harus menaati peraturan lalu lintas yang ada di Indonesia. Loh iya bener Loh, pancen. Tapi sampean kan sampean langgar semuanya. Kok iso? Lho iya Masalah no. piye? Sampean ora kayak tanda apa kayak? Es disret. Berarti tanda napa niku? Ora entuk mandek. Ngapa sampean mandek ning kene? Jaket. Pak polisi niku mang pindah Sini loh. Ini di depanan. Di depanan. Ini tuh di depanan. wis gerang kaya ngono ngileran to, Duk. Koni. Lho nyapa dilakoni labot? Lho wong ki gampang lho. Urip ki aja lek abot ya aja dilakoni. Ya ning wong kuwi sawang sinawang. Lah lek ra gelem nyawang ya aja disawang. Rampung to. Mergo urip ki gampang. Wong seneng ki urung mesti lek tenang, wong tenang ki mesti seneng. Iya, ning wong urip ki lak angon rasa to, Lho Duk. sing dingon iku dene wedhus karo sapi rasa dingon. Wah, sampean yo Sampeyan ki piye to, masalah. Mas Ayo? Sing Masalah, dingon ki umume sampeyan. lho. Berarti ra tau bahasa iki. Angon sapi, angon wedhus, rasa kok dingon ki terus piye? Maksudnya dijak gotong royong ngono lho. Sing dijak gotong royong ki masyarakat. Ayo, nggih napa mboten Mas Ayo? Iya. Lah nggih. Kok rasa dijak gotong royong niku pripun maksudnya jenengan? Maksudnya kamu tahu di mana bumi dipijak, di situ langit, Langit kita dijinjing. kita junjung. Di mana bumi kita pijak, di situ langit dijunjung. Apa kuat kowe? Wong junjung sembarang ki lho kowe iki embeyenmu metu. Kok junjung langit? Ning nuwun sewu iki lek menepis terus to. Nggih, nggih. Omongane sapa-sapa Nggih. kok paido. Tegese sampean kakean ngomong. Saya neng kene bareng tak amati padha karo tong kosong berbunyi nyaring sampean. Maksudnya pripun niku? Pribahasa itu. Sampeyan ngerti to tong kae? Tong lek kotong dituthuk ngangge apa watu apa Tabuk. lek suarane teng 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 teng. Ini lek diinguk renek apa-apane. Berarti pripun niku? Wong kakean ngomong ora enek manfaate apa-apa. Sampeyan ki berarti semaput sampean.
Lho semaput yo ora ndalang kowe goblokmu to kowe. Oh kakek ngomong, Ora nek gunane. sampean asmane sinten? Lho genah piyai kene ngerti Cahya Kuntadi. Dados napa? Dalang no. Sore nganti esuk omong ora? Tik aja meneng ae, aku ewah ngono. Aku tak manut sing nanggap. Wis alung meneng bayaran aman. Sinten sing kakek ngomong ora nek gunane? Nyatan iki jenengan kakek ngomong ya gunane ya larang. Wong- Sampan ya dadi dalang kondang dinyange ya angel. Kosek to, nuwun sewu. Sing jenenge dalang ora mung omong, Lah, nggih. sabetan barang tegese tangane ya dikrembyahke, sikile ya diobahke. Maksudnya pripun? Wonge gelem krembyah bakal entuk opah. Ngono kuwi. Tangane pripun? Ya digarke nyekel wayang begar ngene iki akhire entuk dhuwit aku. Nek besok. begar? Entuk dhuwit. Nek gegem? Ora entuk dhuwit. Sampean ro petinju ora? Kowe iki ya dagelan kok meneng ae piye to, Dik? Iki bengi golek slamet dhewe-dhewe ya. Wis aku ora melu-melu kuwi urusanmu. Golek slamet dhewe-dhewe. Nggih napa? Anu lagu-lagu ya. So. Sebab bar iki kan lere dadi los. Ngono. Dadi urung mesti, Mas. Bojomu melu ki ya. Melo. Heeh. Anakmu ya melu. Melok, Mas. Heeh. Alhamdulillah bojoku ya jan jos, Mas. Jas piye? Wah, apik, Majak ning hotel lantai 6 mau. Nggih, apik kula. Sing gegem tangan kuwi mau lali lho. Engko timbang diurus engko. Ah, Ayo. piye? Tak kira setelika ngene iki mau. Ki nyertelika cengelmu kuwi. Dase wong. Ambene. Dase wong di Pak, ngapunten nggih, Pak. Kuwi ado kok Ponorogo tekan kene padane setelika. Iki Lah wong tak kira kok ngisor ngene lho kok nek ngene aku ya. iki iso urip iso nyawang kok iso. Kowe padha ngenyek Gusti Allah lho kowe. Yo nyapo. Lah iki Lah, ciptaane Gusti iki Allah. umate Gusti kok. Lah iya ciptane Gusti sing kaya setelika ngono lho nanti. Ngawur ae. Ngapura ya, Lek, ngapura. Peh. Ayo kono. Ya iki lho, sing duwe orkes Lorenza ya iki. Ayo, nyuwun Njaluk ngapura saurunge poso-posomu rasah lek ora njaluk ngapura lara ati engko. Iki dek mau wis megeng kuwi nahan kuwi ngempet. Oh, megeng Kowe nahan. ora entuk kok terus njur maido ngundamana fisik seseorang itu sudah ginaris dari masing-masing umat Gusti. Nah, banyol ya banyol aja menyakiti seseorang. Njaluk ngapura. Lek sebenarnya Lek. Mangsamu. Maaf ya. Guyon. Ngono Sangoni, kuwi paling sangoni ora mesake. ki sepuh karo panjenengan iki sepuh. Sangone tuk mesake. Ado kok Ponorogo lho kuwi. Penggemare Mas Cahyo ki ya setia. Utang 50. Lah. Dadak utang. Dan ya ora nggowo apa. Jiwa loyalitasmu itu dicontoh seperti Pak Harsono. Pak Sono Bandung, Pak. Itu loyalitas yang tinggi, sedekahlilah yang luar biasa. Wis. Ngeten iki yang dihitung rupa artom pun pinten atus yuta cobi. Nggih. Tapi tidak melihat bahwa itu sebuah mengurangi rezeki beliaunya mboten, tapi justru beliaunya semakin kuat dan kokoh mergo sregep sedekah. Nggih, Pak. Mula kowe sedekah kuwi ora dadak perlu wedi. Nggih, nggih. Ayo ndang dilungke. Propirane pira? Ora lokak saya kebak Mas Glodok aman. Rezekine Pak Harsono tumiba wonten panjenengan. Nggih. Lajeng tumiba wonten Mas Kluthuk. Nah, sampean kok nek rene barokah mengalir, ngono lho. Ya mesti kongkonan iki. Ora kok kongkonan lho. Wis ora tau ngetokne maklar tok iki. Iya cing. Inisiatif. Saya omongane tenanan lho kuwi ketok. Inisiatifmu ki ya kepiye, ngono lho. Saken Pak Peda Montor kuwi kok Ponorogo. Ayo. Anu susuk 80 susuk. Dagelan kondang kok kere. Astagfirullahaladzim. Susuk ya penting kok. Pokoke sing penting ikhlas wae iki nyapa to. Ikhlas. Sing penting ikhlas nyapa to. Shh. Ren, susuk 80 ya Ren. Ya. Iki lho. Oh alah, dilokne kok setelika 100.000 Ren. Kowe kudune ngelokne dheke ngene, kudune unggahne kaji dheke kowe. Kowe iki Mas Cahyo, Nggih. Oh alah. sampeyan ki sewengi kuwi mbok nggih urip sak wulan turah. Mung trima kedudut dhuwitmu 100 leh mundremimil. Sing nggih urip ki ngewe remote. Poh, sing urip ki nggih remote tipine sepira lho iki. Piye ya? Nek ku Mas ku bahasa sing penak ngono lho. Gusti Allah ki meni sinyal. Lah, Poh, lek ngono akeh kontrol. aduh, Memberi kode ngono lho.
Memberi kode. Bakal nomornya sapa? Alam bodhok. Kowe iki nun sewu, Pak. Kula ki nek kali Mas kula niku jan anu. Kaya-kaya ki trimo ora penak. Ngene. Cah cilik-cilik ki nek seneng wayangne aku jan diyemen aku. Alhamdulillah. Jan ngono iki kena nggih conto. Wis, matur nuwun. Seneng dono Wong iki driya. aja diitung, butuhe eneke pira lung. Makasih ya Mas Klitik ya, Nggih. dengan dermawan tenan. Loh, kula ki langsung, Pak. Tak lungne, lung. Kuwi wis to. Saya akeh rezekimu. Kaya ngono kuwi kaya adikmu lho, Yo, Dok, ngono lho. Pak, rasa sik, entar ngono sik nyelih. Seneng dono driya. Tak sedekahne rene lho. Sedekahane matamu. Lah nyapa to? Lah iki dompetku. Tego, tego. Nek ini lah yo mlaku to. Kok iso. Lah ngopo? Tego kowe. Lih, aja nangis lho. Berarti ra ikhlas sampean. Dompetku kok iki. Lho ning lak wong ki anek unen-unen to. Apa? Wong kuwi mbuang siji mesti entuke 10. Bener, Wong berkali kuwi lipat. mbuang 100 entuke 1000. Ngono lho. Iki kurang mesti ya. Ora mesti piye? Coba. Susuk 80 lho, Ren. Mbok jaluk neh. Wong edan sing ikhlas ngono kuwi. Lah iya lho, ngono. Sik tak selani sik. Nggih. Kan genange sik. Duwe kowe. Nggih. Wis to rasa mbok sawang. Dagelan Sik, Mas. larise kaya ngono. Ini, Mas. Lah. Dadi ngene Mas, kula duduh iki Mas. Ini Iya. apa? Sirkulasi. Sirkulasi dasmu. Piye to sampean iki? Sing bawane duwe. Perputaran uang iki lho. Nah, perputaran Ah. uang. Iki lah awake dhewe menghadapi investasi rupiah to, mata uang to. Dadi nek nun sewu kula cuplek Mas. Nggih. Sampe iki nek tau mirengke dawuhe para yai. Siap. Sedekah kuwi ora kudu didudohke. Tersembunyi itu sudah menjadikan pahala yang luar biasa. Nah, Terus Pak Harsono itu tidak menunjukkan bahwa beliau itu kaya, sugih nggih mboten. betul. Sugih ya ora malih, penak ya ora ndangak, sugih bondo ya ora pamer dodo. Betul. Nyatane iso nyenengke wong sak menimbane. Artane teng Mas Cahyo. Mas Cahyo turun teng ngene Yukesi. Yukesi sik ngedum yoga. Yoga didumke tukang son panggung. Barokahe mengalir. Lah, terus duwite ning sampeyan. Mbok keke bojomu barokah meneh. Terus saiki ning panggung mbok dumke meneh barokah meneh. Jadi sama membantu barokahnya Pak Harsono, keluargane sampean ya karo keluargane bocah-bocah. Lah terus keluargamu piye? Yo keluargamu yo. Keluargamu utuh lho iki. Loh, Iki apa bepok? minurut remote Gusti Allah ki Repot gulung repot dasmu kuwi. Arepe pos. Cuk nun sewu Duk, lek sampean kaya ngono kuwi tegese sampean getun. Mboten, Pak. Ora ikhlas. Lek ora ikhlas sampean rentuk apa-apa lho. Ikhlas, Pak, ikhlas. nah, catak no. Saya Tabrak. ikhlas. Nah, Pak Harsono Oh. Saya ikhlas, Mas Ayo. Oh iya. ikhlas dodone ning ngarep. Wong Pak Arsono. Kira-kira wis kok adem duwe pira Dik mau Dik? Ae nggih wonten gangsal atus, Mas. Gang 100 lho. 500 e lho. Oh, wis entek iki. Mangsane. Kok Gus. Oke dan saking Mbah No Kulit. Anu Petung Rejo Nguntara Nadi. nggih. Ngersakaken lagu Pepeling Lestari Sambung Wanci Dalu. Salam selamat sukses untuk peresmian Hotel Merkur Madiun. Lan ugi dhumateng para penonton sehat selalu. Nggih. Amin. Ugi saking keluarga besar PG Rejo Agung Baru Madiun ingkang langganan wayangan matur nuwun dipun wakili kalian Pak Samsul PG Rejo Agung matur nuwun dawuhipun. Ugi menika kula Cahyo Budianto mirsani live streaming saking Bandung menawi kepareng salam kagem warga Jalan Sriti Gang Parkit Nambangan Lor Kota Madiun. Matur sembah nuwun, ugi kula ningali Mas Kluthuk yang sangat dermawan luar biasa. Semoga selalu mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah matur nuwun. Eh. Dompetmu ndi, Le? Go bayar etol entek banget. Genduk Umi Hafifah coba kaya apa? Ayo, nggih.
Cublak suweng. Ngadeg, Duk, sayu. Yo. Cupla suwang suwang gepeng kelender mabuk ketunduk kudel bahan pole lale sapa tuyul gele ati sir sir pokele kopong sir sir pokele kopong Cupla suwang suwang gepeng kelender mabuk ketunduk kudel bahan pole lale sapa tuyul gele ati sir sir pokele kopong sir sir pokele kopong sir sir pokele kopong Matur nuwun. Sopo sing nesu? Men ta mengke kula WA. Sing jelas Ya ning omah pikir ngomah, sing penting lak Loh. kerja ya kerja. Iki dudu wong omah wong lek perkara streaming bojoku ora mungkin ndelok streaming wong wifi-ne tak pedhot wisan kok. Lah terus kepiye hubungane ya ngopo nek ning kene iki nggone ngendi ya ora usah dilebokke ati. Ya termasuk grupe Mas Cahyo ki. Adangkara. Adangkara ki enek. Lek aku nyangoni sapa jenenge Umi, Umi. aku mesti nesu ngono. Mergo suwira tak sangoni. Ya dikandani to. Ora paham kadang-kadang ki ndak trimo dek kok suwira tak sangoni ngono kuwi. Cemburu ngono apa piye? Nggih Mas Cahyo leres. Lagi ngerti aku kak Nggih, ngono kuwi. nggih, nggih. Sapa kuwi? Berarti yang cemburu wong wedok sinden berarti. Ah, Nggih sesuk Mas Cahyo diomongke. leres nggih. Nah. Nggih, waranggono jenengan. Sapa tak kandhanane tak tuturane wong niate sampean Dikandani apik kok. nek ra kenek sesuk ben rasa dijak. Ngono lho. Kae to. Senes Mas. Lho, andinge kuwi. Sing nomor 2 kan jaba. Senes niki Mas. Loh. Kula nggih swira petuk. Oh, Mbak Falica iki. Senes. Genduk niken. Senes. Lah sing ndi? Menika Mas. Niki mungkin lek kula nyangoni Umi niki mesti nesu mergo sedamu mboten kula sangoni Mas. Kowe iki statusmu iki apa kok iso kowe ngomongne kaya ngono Bukesi kok nesu kuwi lho. Mantan kula Mas. Mantan apa? Ya. Bukesi ayu kaya ngono raimu kaya jebar ngono. Don't look from the outside but from in the heart Mas. Jangan melihat dari sisi luarnya tapi lihatlah dari dalam hatinya. Ayu ki tresno wingko katon kencana katon wingko Mas. Lah nek kowe Senajan iki to kula elek Mbak Kesi Ayu ning Mbak Kesi tresno kali kula menika ndelok kula gantengi ramu Mas. Dadi nun sewu, yang maaf ya yang ya. Yang denggelmu mlocot iki ora. Sampeyan lak ngerti statusnya Ayu Kesi to. Nyapa to iki? Dalam Apa iki? dalam tatanan nggon keluarga. Kowe kok kenyih nyawut jane iki. Ayu Kesi ki sing mengku Saiki Mas Cahyo kok. saiki lah, tapi kan biyen kan bekasku. Iya. Masa lalu iki digulung, membuat lembaran baru. Aja diungkit-ungkit sing biyen. Oh, ora ngungkit-ngungkit kok. Mulane aku mau nyangoni Umi megah ku nesu engko. Lho. Ya wis ngono rasa mbok omongke garwane ning kono e. Ya tapi aku yo jujur kok nyapa to iki. Lho. Biyen apa gandeng tenan apa? Ngengkel nyapa to sing ngenteni kowe lho. Jadi aja banter-banter. Lho, ora bater piye nek mike. Lambene elek kabeh. Ora kok maksamu. Nduk iki lho pamundhute Mbah Noh kulit iki. Ayo. Podang kuning to. Sambung wanci dalu. Oh, tak kira sak sambel kemangi. Om, Dalem. Bang kangen aku sampean. Nggih. Bar iki sesuk ben poso. Nggih. Sing penting seniman ya seniman, agama ya kudu ngetutne apa sing dak dilakoni kapitayane dhewe. Poso ki ngepos rasa. Ya no poso alhamdulillah kok sing penting ngono. Ya. Contohnen Pak Puh, Om contoh. Jenengan nggih poso. Lho aku ki saulen ra tau mokel aku. Wah, Kuat, elok kuwi. Soleh Elok tenan kowe, berarti, taat kowe, elok. takwa kowe. Ora poso kok. Sombong iki kok iso. Sarapan. Ngagem bawa mboten? Nggih. Siap. Dandang gula, Om. No. Beh, telikone sama tuh beluke. Balik rono neh. Sudah. Kuwi konslet. Kabele konslet terus kobong ngono lho. Ah mbok kowe nek pengen mut-mutan muten ndase kuwi. Wong kok kenyih heram kok iso. Yo, Yo. Umi. Alhamdulillah suarane ya sik utuh bocah iki.
Sing penting kuwi nikmat. Nggih. Wangayung rucit wae. Ngeten niki nggih termasuk ibadah Mas Cahyo. Lah kok saged? Nggih no, ngetokke swara sing mirengke kepenak njur gawe senengi atine wong akeh. Nggih. Niki nggih ibadah. Nggih. Ngoten lho. Kula sampean barang ngene iki ya dipikir. Keterak 500 kok tenger-tenger lho kowe. Ora Ya bar iki poso. Waduh kowe iki jan. Wong kuwi jodoh rejeki pati derajat pangkat sumende marang Gusti. Ora usah dadak mbok was Lah sumelangke. wis kowe iki mek nuturi ra ceblok blas. Oh tak ijoli mari ngene, ngono lho. Engko potongen lehmu kilong pira? Anggarane awake dhewe potong ki ijoli Potong sampean. di wong 11 kendengenane entek. Tegese panitiane tertib kuwi. Ora nggih. Ya nduk. Prandene maksa sakar jebul nimas uga nanggepi No. ayo to sambung rasa nanging wanci dalu. Alhamdulillah. Kang Sik, Nduk, stop, Nduk. Bentar. Pak, sing teng ngarep Videotron niku, Pak. Pak bakul kopi, Pak bakul kopi. Niku lak beto pop mie to. Pop mie lak biasane cah cilik-cilik seneng. Jangan paringke sing cilik-cilik teng ajeng niku. Pop mie niku jangan paringke. Jangan ngadeg pun jangan priku sik. Sik nyen iki nek ora tak atasi angel iki. Den nggih Mas Cahyo nggih, kedap Nggih, nggih. nggih. Nih pop ning mriki. Nah. Nih ben cah cilik-cilik seneng wong panjenengan niki golek berkah kok iso. Nah niku didumke cah cilik-cilik ngeten pundi Amit, pendutke. Nih sing alit. Nah, pun royokan sik. Sing cilik sik mesake. Lah kae. Nah, sing cilik sik. Nih. Nah, kae cilik. Nih kae kono sik. Kene. Sing arep Amit. Nih. Pokoke Pak Harsono barokah iki bengi ngene lho. Nih Pak, nih. Nah. Ngeten sik. Nah. Mas Kluthuk bayari sik kae. Wis. Ngono lak penak to kok iso. Dompetmu le. Sasi ruwahe penuh barokah, Bro. Kateng di kateng. Dompetnya di kateng ini teng. Dompetmu teng. Dompete kluthuk. Oh. Kene. Wis kono ndang dibayari sik, enteke pira. Lah ora kok bayar isin lho kowe kudune. Pak Harsono ki piyayine blobok. Ndang kae bakle ngenteni kok iso. Sak lembar tok lho. Lho paling ora ki yo melu seneng to kok iso. Pira enteke, Dik? Telase pinten, Dik? 100 Eh? wis kono ndang ditumi sik. Mosok mineme 100 kan? Wis ta dadak kon nyiram kok iso ngono. Oh. Ayo sing ikhlas lah. Mosok mineme 100 nggonku lho ki mek 7. Nggih to, ya to, Nduk. Nggih. Kula sampean barang ki ya contonen umi ngono kuwi. Nah. Ono lah. Nggih to Mas Cahyo. Kok panjenengane gawane kathah nggih sok kala ngeten niku e. Ah nggih. Sak kopine pira? 200.000. Kuwi sisan kopine ben dunjuk wong. Delok, pisan kok delok. Ya sing alus, sing ikhlas to kowe iki. Tuk. Ya golek rezeki halal kok ya. Kae deloken piyai sepuh-sepuh marem to penggalihe ngono. Ngono wis, kono kopine kon ngedumne. Kok pen pisan. Asu. Lah, kae bakul aku ah. Kene, Pak. Wis Bakul aku. sentek.
Bosok. Dek tak lunasi wis dek wingi to ben tek pisan. Sesuk poso ya ben merongos kuwi kok. Lah iya. Oh, aku carenganku sih oke ngawur. Wah. Ayo. Yo. Tanana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepundhen kula Bapak Hari Wuryanto sekalian Ibu saha Pak Dokter Purnomo ingkang sampun dipun lantik mongko dados Bupati Wakil Bupati Kabupaten Madiun. Insyaallah awake dhewe sowan besok tanggal 19 April Mas Duju. Alhamdulillah. Nggih nggih ten Pak Haji Heriwer nggih. Nggih. Wis pokoke bengi niki totok ade latihan. Ayo. Karena diundur neh. Ugi kula aturaken dumateng Pak Darno Wono Asri ingkang sampun kepareng nimbali kula rumiyin matur nuwun rawuhipun. Ya Nduk, masuk Nduk. Umi Habibah. Gambarmu uga Yuk. sing gedhe pangapuramu kang mas papujian Kang mas kang merah sakti murelas tarine
Sesarengan, Bu. Sing gedhe pangapura Mas Prapujanku Sejen tanganiku Sampun kumon lanjut dalu Rupin rasayemu Kelawan Kang Mas Kamrat titis saja Urelas marine Tangana ingkang aruwe Yomong akibane Aku mong bayangi Hop. Ramo Hey. iku Mendah baya Kekasihku Urip atika Mesti bangga Matur sembah nuwun. Menika ugi kula aturaken dumateng keluarga besar Radio Madya FM Madiun. Wah iya, nggih. Sembah nuwun sedaya kemawon. Nggih. Karyane Mbah Sukron niki wau sambung wanci dalu. Duh, Haji Sukron Suwanda nggih. Nggih. Lah Kang Rama nggih. Oh nggih ngoten Wah, mriku. jan iki malah keleresan kok, Mas. Nggih. Delalah kala wingi kula kalih Mbah Sukron dipun jak nuwun sewu simbah kula Mbah Kemi. Nggih, nggih. Menika nggih dalang sampun murut ing kasedan. Nggih. Kula ruwahan niku lajeng ndongaaken leluhur Nggih. ingkang wonten makam blitar Nah, mriku. berarti itu ada tongkat estafet dari keluarga panjenengan. Nggih no. Aku kok wedi to kuwi. Kok kono meneh to kuwi. Ngoten niku. Tapi anu lho Mas, Pripun? saya itu ikut bangga. Keluarga panjenengan itu lah keluarga seniman nggih. Nggih. Kang Rama, Mbah Haji Sukron Nggih. Suwanda nggih ngoten. Nggih. Wonten nasabipun turun ke panjenengan. Nggih. Lajeng neruske wonten ing tatanan pedalangan. Leres. Terus wonten Mas Anom Dwija Kangko nggih ngoten. Nggih. Sami Mas, mula tatan niku kedah dipun ngoten. Nggih ta? Anak itu harus kita tularkan apa yang menjadi tingkah laku kita yang positif. Nggih. Nggih to. Leres. Kula bapak dalang, panjenengan nggih Kula niki ya dalang. dalang. Kula niku bapak nggih pelawak. Nggih. Siswa budaya. Nggih. Njur lajeng nurun teng kula kalih Mas. Nggih. Lah niki kula nggih nularke teng anak kula. Niki juara stand up komedi tingkat Kabupaten Ponorogo juara 1. Alhamdulillah. Niki Mm-mm. nggih pelawak nggih. Bangga no Loh, seorang seneng titik. no Nggih. bapake dagelan, anake dagelan. Ada Kemudian generasi penerus. Rama dalang, putra nggih dalang. Leres. Bapake dagelan. Anake niku ngeten. Putrane Mas Kluduk. Weh, pripun ta panjenengan? Pelawak hebat nggih. Pelawak napa? Seniman hebat. Boten. Lah apa? Ya wis mek Tenang. nganggur ning omah. Ya sekolah kok. Ya dididik ben Sekolah. apik, ngono lho. Jadi anak saya itu sekolah. MTS, MI Pak, MI Pak. Nggih. MI ya. Madrasah. Madrasah. Ya, dan alhamdulillah ya Ngaji. sedang ngaji. Alhamdulillah ngaji ini mereka pun full Pak.
sedina ping 4 niku alhamdulillah sakniki ini pun Katam ya. Iqra loro sanika. Lah Iqra loro kok sombong iki lho. Ya kuwi nek tatan nggon nek sekolahe ning madrasahe paling ora ya alqidah, akhlake ya kenek, nggon tajwide ya kenek ngono lho. Paling ora ki marai ku anu Mas. Ora dicerdasne kaya Kang Rama panjenengan kalian bapak kula mboten ngoten. Dicerdaskan yang lebih bisa mengangkat harkat martabat orang tua ngono lho. Mula ana tembung taruna ngkulana bapa. Anak kudu pinter. Kuwi lho. Mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa sakarone iki penting. Ngono. Iki kata-kata sing salah. Peh. Kok salah piye meneh coba. Dadi iki wis pas ngono. Dadi bapak Ade dagelan. Nggih. Saiki Ade dadi dagelan. Nggih. Jadi ngene lho, iki bektine wong tua karo anak ngene iki. Walaupun raga ayah sudah pergi, tapi ilmunya tetap abadi. Lah kuwi ngono. Iki kata-kata bijak. Dadi aja nyeprekne wong tua. Hmm. Kadang-kadang wong tua ki ora ninggali apa-apa ning ilmu itu yang selalu bermanfaat bagi kita. Biyen bapak Ade ora ninggali bondo donya. Ning ninggali ilmu sing nyatane saiki dadi bondo donya sing iso nyukupi keluarga. Lah ning lak kowe ya budaya to. Iya no. Anakmu pembudaya. Lho gak no. Lah anake Mas Cahyo budaya. Budaya Tangi turu cekeli wayang sabetane apik. Lho. Anak kula nu nggih ngoten. Arepe budal sekolah nggih tetep assalamualaikum. Anakku ki tangi turu tak cekeli kuncite. Lho. Kuncite iki kon buka bengkel ngono apa? Nyolong sepeda motor. Wah, lah ngeten iki lak kekudangane bleset to Mas. Tekte iki teka-teki kehidupan. Oh, nggih. Dalam arti wong urip ki sok kala ki Gusti Allah ki maringi apa sing dadi jatahe menungso, ning menungso ki ora sadar ki besok bakal dadi apa. Lho niku lho teka-teki kehidupan ki penting. Dadi kaya ngono kuwi. Tak kira ya TTS kuwi ya. Sampeyan